Bisa cepet sugih. Nek kayu iki len jaluk no cepet sugih. Ini tuku Kang, tuku larang. Maput iki Kang. Wis jatine ambruk. Pak, kula tembas pinten iki 2 pohon? 3.200.000. Ah, 3.200.000 sih. Wah, bere popol iki Kang. Halah, wis. Lemes. Lemes sih. Aduh lah. Iki ngalamat iki Kang. Ngalamat engko di seneni para penghuni daerah kene iki. Kabele pedhot Kang. Aduh. Popol. Resiko nek tuku kayu nggon kabel ngene iki. Ramayar. Jentik Bek. Wedang apa Bek? Saya mesin loro yang penenggal rampung iki. Waduh. Jilati dong. Oh. Maput iki Kang. Wis jatine ambruk. Walah. Kok piye iki ya? Wah, dulu. Ora. Jare iki nebang kayu weru rong kowe iki sing tok nanti. Siji, ayo mampu durang kae. Pi. Ngertine iki Tegal lho iki. Ngertine iki sore Tegal. Diketok omah plurut nyemplung ngene ya. Walah. Pucuke kae ning ngisor ya lah. 30 meter iki jurange. Wah, apa? Kena ditarik. Apa-apa man. Nah, jam pertama Kang. Muga-muga dikai ireng-ireng.
Bersama Kang Ucrit, Kang Angga. Rong dino sak tronton kudu rampung nggih. Pengiriman terakhir bulan iki Kang, besok wis gak golek weru. PO-ne habis. Wah, nah iki ya tuwek e. Rapi nak dhewe awake ngene ya. Bisa cepet sugih. Nek kayu iki len jaluk no cepet sugih. Iki tuku Kang, cepet larang. Alhamdulillah berkat bantuane Bapak Ndugal. Nogo-nogo cacing-cacing. Cacing-cacing naga-naga iki, kayune tumbang Kang. Ah, sempet ndredeg iki. Kothok putih kabeh, pucet pet-petan kae. Ngelih dadi nganu, ora hawa madang Kang. Dadi kethok putih ngono kuwi lho Kang. Ana bahasan rubuh Kang. Lah, wis. Bahasan rubuh no engko bengi dadi info kancane iki Kang. Meh perak iki Kang, 150. Karo 120 kae. Tuwa tenan. Nggo eksperimen iki, cacing-cacing naga-naga iki. Oh, bedhekan ning rego pira Kang? Iki kokku. Rong wit iki. Aku karo sik langsung. Pak, kula tembas pinten iki? 2 pohon. 3.200.000. 3.200.000 sih. Bismillah. Aku sama petani langsung nih. Bismillah, muga kebadi Kang. Iki pun deal nggih. 2 juta nggih. Nggih. Niki artone 2 juta gede. Diambali malih. Ayo weru 2 pohon, ya Budi. Nggih. Bobotnya 2 meter. 2 meter karo 150 ton. Bude, niki umure kayu pinten ya Bude? Wala ampun suwe niku. Padha mbah kula 80 tahun. 80 tahun lho. Yo. Kula tembas pinten Bude? Hah? 2 juta. Murah-murahan iki. Murah-murahan. Kita ae ndek Bude. Wis yo. Murah-murahan. Wis benjang kula tepang Bude. Wis mugi-mugi kula badhe ya Bude. Nggih, sak dong. Wonten mawon. Oke.